sing resang nantungin jatan kepada ningse kong pasang soyo ing purido semangka hanggro sesumbar lindu bumi gonjing pong kumaludhuk kuntur katok umop kang joloni di alembak-lembak penyukumambang oot Gusti Ayu Wara Sri Kandi kenging menapa paduka nyandhet lampah kula Gusti Ayu Heh Anoman wonten nadyan wujud wanara nanging sira kuwi satriya kang nyata sekti dedengka teng Pancawati lho mestine lak ngerti uta negara lanunggah ungguh liripun kados pundi uri ing ngarep anak aku wis kandha Kanjeng paran jengkar saka kasatriyan Sri Kandi kang jagi kayuwanan ing Madukara kalebu kasugengane Wara Sembadra mekaten wis dadi palirahku orang ngeparengake kang mbok Wara Sembadra kok derekake jaluk saiki. Oh latala, menika sampun dados pikajenganipun Dewi Wara Sembadra piyambak kersa kula boyong. Menawi to perkawis paduka, kula anggep mriku perkawis nomor kalih. Wani kowe karo Sri Kandi yo. Jan-janipun mboten paduka menika pepunden kula. Nanging menawi to paduka rudo paripeksa. Pangapunten, paripeksa kula kedah wonten dhateng sang kapirang. Rinangkul kinempit kempit. Oh. Dateng paduka Gusti Ayu. Thank you.
monggo tamaken wonten jaja kula Gusti Ayu. Sining kang koro-koro ing pakwana sintun yayah pangun kasaputing lebu ing akasa munya kemaludhuk angge geteri dedet mangira mati bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi tsunami anyapu jagat sakgon-gon udan tangis sakgon-gon prihatin udan tangis banjir prihatin sirping welak senaning kang goro-goro nyarengi dumeduling para puno kawan dadyorop sirep kang goro-goro seneng jane. Lah ngopo tek seneng ku kelingan lagu tek seneng. Senenge nggon apa? Gia. Lah ning ana sing ora nyenengke. Apa ne? Nek dipleroki bojo. Lah wong kemakin iki ana dipleroki bojo kok wedi. Wong lanang, wong lanang kok aja wedi karo bojo. Aku ki ora wedi. Lah piye? Galak kono. Lah ki Bagong ki sangka wedine karo bojo. Lah wong sayake bojone dipeme kuwi lho, kowe ngantek ngene iki lho. Sangka wedi karo bojone. Kula kuwi padha karo aku, jane aku ki seneng perkara gumyak, gayeng. Lah iya. Ning nek jenenge mlerok kuwi ra kira to. Heeh. Kuwi apa ra jenenge menyinggung diri hamba? Diri hamba. Lho, nek ning tenan kok. Mula nek kowe ora pengin disindir masalah kerone mripatmu, dandakno matamu kuwi. Setok kuwi kok malah ngerok, tok kuwi meneh. Loh. Lah jare kowe iki anggere kowe lagu iki tersinggung karena itu menyinggung peh matamu kira. Lah nek kowe ora pengin disinggung ki matamu dandakno. Ki lho ning bengkel kenteng magic. Apa yo ana mripat. Wingi iki anu benake nyeneni wong kliru. Piye? Lah ning ngene wong kok kliru iki piye? Lah karepe kan nyeneni kono. Heeh. Lah dipenelengi kono. Malah padu karo sing kono.
Kau tuh ngerti apa? Orang ngerti apa? Rumongso dipentel lagi gara. Gara-gara salah motone sing mlesat. Salah kuwi. Kok kira. Dadi terus tak omongi. Maklum nggih, Mas. Aku ya ngono. Mak, maklum pripun sampean kula. Ngono. Lho, kula niku jane ajeng menteling nika lah kok moto kula ten jenengan gak ngono. Ayo kula kira. Sing dipentel iki malah guyu-guyu. Delok tansane do patuke guyu-guyu. Ngaturke Wilujeng rawuh. Nggih. Sapa? Kowe kok sapa? Kowe aja mari budrek lho kowe. Lagi ngomong malah nek matur ki sing nom sik matur. Iki lak ning kene iki lak nom dhewe kowe. Lah iya, mlane kuwi. Ayo omong. Dadi penonton ki diaturi Wilujeng rawuh apa selamat menikmati apa silahkan duduk. Kusik toh, mesake bojone menik. Lah ngapa? Lah ki mau menikmati lho. Mesake bojone menik. Menikmati. Oh tak kira menikmati. Lah iya mulane kuwi dom om aku tak ngomong. Iya menik. Ora kono aku arep ngomong-ngomong bae. Aku tak matur karo sing mirsani bengi iki. Dirungokne ora kono aku arep ngomong kono lagi. Anu ki nek aku pas ngomong meneng ngono lho. Iya. Dadi aku ki tak matur. Terus ngomongmu kapan? Malah ngoceh dhewe kuwi. Dangcul ngono lho. Ayo. Ngomong terus ki ya ora kena. Kudune terus piye, aksene piye ngono, ngomong terus. Selamat malam ibu-ibu, bapak-bapak. Matur nuwun. Ya toh. Mak dijagake mbutuh kok matur terus. Lah jare kon ngucapke selamat. Nanging lah yo ada pengantar katane iki apa? Lho wong wis mangkat dhewe ra diterke kok ditet basa Indonesia. Basa Jawa. Basa Inggris. Oke. Basa Indonesia, basa Jawa, basa Inggris. Selamat malam. Wilujeng dalu. Good night. Selamat datang. Wilujeng rawuh. Welcome. Selamat duduk. Wilujeng lelenggan. Sit. Kok sit? Bahasa Inggrisnya duduk ini. Kuwi tempat duduk sit iki. Nek selamat duduk. Selamat duduk iki ya. Happy sit ngono. Welcome to sit. Oh iya. Sit down please. Mau? Aku ora nganggo please kok. Wah, angel kuwi. Iya. Yeah. Selamat menikmati wilujeng miarsaaken. Ayo nang diapekke mergone pemirsa apa kuwi RR iki ora mung wong Jawa tok, ora mung wong Indonesia, wong luar negeri ya melu mirsani ben ngerti apa sing diomongke awake dhewe iki. Ngono lho. Welcome to observation. Apa ki, Mang? Kok welcome to selamat menyaksikan. Oh, selamat menyaksikan. Untuk pendidikan, untuk apa-apa, observasi. Iya. Oh, ngono. This monkey, this horse, and man. Saiki ora mangke. Saiki kok mangke. Bahasa Inggris? Lah iya. Mangke iki ketek iki. Lah iya. Mangke iki ketek lho. Saiki kok mangke. I saiki. Kuwi bahasa Inggris. Tulisane M-O-N-K-E. Lah iya. Kok mangke iki saiki kok mangke. Mangke bubar. Kocelok. Dijak omong ora nyambung blas iki lho. Lah kono lemune kleru ngono kok. The man kae kuwi iki dianggep ketek. Ora iso. Lah kok ora iso? Lah aku iki Bagong kok ketek iki kepiye karepe? Bagong likes man kae. Lah, heeh. Jadi senenge iki engko ngono lho. Ngono to? Bener. Ah, senenge mengko, mergane saiki lagi nyambut gawe, senenge engko. Iya. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuhipun Bapak Ibu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing auditorium RRI Surakarta mirsani pagelaran Ringgit Tiang. Dalu menika mugi tansah pinaringan, kawilujengan, katentreman, kabagyan, miwah kesarasan. Yeah, selamat datang juga kepada Bunda Anneke yang dari Australia.
kroyo-royo jauh dari Australia ke Solo hanya untuk menikmati sebuah sajian wayang orang. Iya. Karena tenanan ki. Iya. Ngerti lakone. Lakone Anoman, beliau ini memang favoritnya Anoman. Iya. Jadi sekolah Australia mereka ini mengar nonton Anoman. Aku tak kon gawa kok siji ngono. Ah, ki ana loro aku dikono. Iki lakone Anoman kembar. Engko siji-siji iso dienggo souvenir. Go ning Australia dicencang ning kebon. Ibu Aneke karo putrane Mbak Dian, Mbak Dian. Suaminya, putra-putranya luar biasa, terima kasih atas kerawuhannya. Australia. Australia. Ya. Beliau juga pendengar setia Perumpat dari Surakarta, terima kasih selalu mendengarkan siaran-siaran dari Perumpat dari Surakarta. Sampai di Australia. Australia. Ternyata siaran RRI itu orang mung wong Indonesia yang menikmati. Nah. Yang ada di luar negeri, bahkan di seluruh dunia bisa menikmati hiburan dari Perumpat RRI Surakarta. RRI Surakarta. Ini gawingi ono telpon, aku nampani telpon ke luar negeri malah raiso jawab. Diuncalke apa pilih nampani, dicatok kenapa? Soko daerah Afrika Utara. Sing pas siaran sampean? Iya. Di telpon? Iya. Ya sampean jawabnya jane simpel kok ini. Iya. Gih, ngono tok. Oh, no ya. Nah, jauh kok saking senengnya kok ya. Iya. Pancen kabudayan ku yang tinggi nyenengke wong. Mulane Perumpat RRI Surakarta, RRI Surakarta selalu konsisten dalam memelihara budaya tradisional khususnya dan umumnya budaya yang ada di Indonesia. Amin. Dan semuanya itu kabeh kuwi bisa ngrembaka lan tetap lestari saka dukungan masyarakat. Iya. Mulane terus sekali. Mula kaya awake dhewe selaku pelaku seni. Awake dhewe lan terus ndase piye? Tegese, ya aku kali. Piye, kowe kok gak mau sulonyo terus ki? Lem niki lho. Piye? Awake dhewe lah terus sirahe piye ora katut. Tegese awake dhewe ki. Wong telu iki lho, wong telu iki lho. Nah, wong telu kok awake dhewe. Tegese wong telu iki ngono, kaya lah ya wong sing jelas ngono lho. Awake wong telu iki. Lah terus sirahe. Kok awake tok lho. Angel metogong kok. Tegese kita semua. Kita semua. Nah. Kita semua harus dan wajib untuk nguri-uri budaya dan melestarikan budaya. Karena apa? Budaya awake dhewe nek ora awake dhewe iki sing nguri-uri terus sapa meneh? Nek nah. Nganti didaku negara liya awake dhewe malah kelangan bingung. Iya ta? Termasuk basa barang kuwi mau mula tak aturi nganggo basa Jawa. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris, tapi mergo pendengare ana luar, ana Jawa, ana beda provinsi, lan sak piturute. Basa ning sing paling praktis, kuwi basa iki bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. No. Ayo, bahasa. Iso bahasa Indonesia? Ya iso. Tak takon. Ayo. Bahasa ke Indonesia lho ya. Nek moto? Mata. Oh, mata. Nek boto? Bata. Nek irung? Hidung. Nek unyeng-unyeng? Ini ngun kamus apa enek? Ini ngun kamus, kamus bahasa Indonesia ini unyeng-unyeng ini orang enek lho. Mula takono sing ngerti. Ngono? Unyeng-unyeng apa enek sampean? Pusat perpusaran rambut wih. Pusat pertumbuhan rambut wih pusare ini neng gue unyeng-unyeng wih. Oh gak lapangan tumo. Ora. Nanti gue lebih pinter bahasa Jawa. Oh pinter. Oh. Wong Jawa kok. Lagi tak takoni. Ah. Bahasa Jawa ini sopo. Sopo ki bahasa Jawa ini. Oh. Siapa ki bahasa Jawa ini? Sopo. Oh. Ah ngaruh o. Nah, nek makan bahasa Jawa ini. Makan ki bahasa Jawa ini. Dahar, nedo, nedo, lancak piturute oke, ono terap-terapane. Nek apa basa Jawane? Apa? Lho kok malah takok lho. Aku iki kok basa Jawane apa? Iki basa Jawane apa? Apa? Malah takok. Basa Jawane apa? Iya. Iki malah bingungke dulure lho. Apa aku ini di Jawa kayak apa? Lah ya aku ki takon. Eh, piye to? Piye iki? Piye iki? Rada ruwet terus kowe. Nek makan. Makan kuwi mangan. Nah. Dahar. Nek siapa?
siapa ki sapa? Nah, lah terus nek apa? Apa? Kok malah takok iki lho. Iki ora mudeng lho takone. Saiki kowe nek kowe iso basa Jawa. Sik nek kowe mau takok apa basa Jawane aku cerita apa kok kowe aku ki takon ki basa Jawane apa coba? Eh? Apa ki basa Jawane? Apa ki basa Jawane apa? Apa? Lho kok malah takok to? Lah iya, apa aku ki ora ngerti iki takon. Oh, tadi kowe ora ngerti. Radong. Ngene. Apa kuwi basa Jawane? Heeh. Itu kuwi apa? Kuwi apa kuwi? Nah, kuwi basa Jawane kuwi. Dadi nek kowe iso basa Jawa to? Iso basa Jawa to? Dadi pamane siji. Heeh. Kuwi basa Jawa di nek basa kramane apa? Siji ya setunggal. Nek loro, kalih. Nek telu, tiga. Dadi nek bar siji kalih. Nek bar kalih, tiga. Bar tiga. Sekawan. Kowe sing goblok. Lah kok iso? Bar tiga iku ora sekawan. Bar tiga iki rendeng. Sik ta, sik. Kene. Siji setunggal. Setunggal. Bar setunggal. Bar setunggal kuwi kalih. Bar kalih. Tiga. Lah bar tiga. Sekawan. Bar tiga kuwi rendeng. Kok iso rendeng? Lah iya no. Wah iki mongsone apa iki? Tiga. Oh berarti sesuk rendeng no isan. Anu, tak kayak idit. Heeh. Tukokno endrim apa apotas. Ora kalau kita kan iki pancen pinter basa tenan. Siji mau apa? Setunggal. Loro. Kalih. Telu, tiga, papat, sekawan, lima, gangsal, enam, rapoh, so kui, pitu, gak pitu, ah, pio lano basane, pio carane kok ngor pinter boso, lo nak kui piye, ayo iso, siji, setunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat, sekawan, lima, gangsal, enam, gangsal langkung setunggal, ada pitu, gangsal langkung kalih. Walu gangsa langkung tiga. Songo gangsa langkung sekarang. Ini jane ya bener neng deladur tekannya binti. Ayo ini. Ya. Ini mumpung penggemar budaya terus pamirsa oke. Diaturi lelagon sing menghibur. Iya. Iki pomong ngaturke garwane wong liya apik jane. Yo soto yo. Lagu garwane wong liya. Masa ana? Enek. Wah, gak gaul kowe. Gaul. Lagu garwane pelok 6. Kok gaul iki piye to? Gaul. Lah yo kuwi. Canom-nom lho nang ngarane gaul. Yo. Hey. Asik. Yo. Wong ayu sing tak tresnani. Oh wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu mepujane ati. Lagune apik to? Apik.
garwane wong liya. Ning marake lara. Wis kebacut seneng jebul wis duwe bojo ngono nah, lho. Ora kena dibacut. Ora kena dibacut. Okay. Ning atine wis kadung lara. Wis bacut lara. Wah, wis entek ngalas entek ngomah ngono kuwi. Ayo, Nak. Ning opo sih? Yeah.